Juragane bakso mantep Reni Jaya. Jelas ada spesial kanggo Mas Pardi. Kodang kuning ngatur.
malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Kok ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu perawan rasane ra karuan, susu yati metune mung setitik. Sorry spesial Pak Dewali. Badhe nambahin apa mboten? Saya rukun rame. Ayo, Pak.
Rino wengi tak anti-anti aku nunggu kowe bali rasa kangen rapi semari ya mung sira wong tak tresnani iki juragan kabeh iki Mas Gogek kaya juragan Pak Kembar Mas Paino pokoknya komplit Mas Darmanto semuanya pondok cabe digoyang ya masih spesial pada wali itu Mas Grandong nanti iki loh melayu malah spesial kagum tadi kulanan Mas Grandong refereng Indonesia Mas Gogek jelas nada sawindu suwe lawase rasa kangen rapi semari ya mung sira kang bisa nambani pripun Pak Diragil pripun pengusaha muda sukses lho Mas Gogek pripun Pak Alhamdulillah matur sembah nuwun. sembah nuwun rezekine berkah nggih Pak Bu nggih nah kuwi pengusaha muda Ayo sukses kabeh sak. yo yo tarik ronggeng gunung spesial kagem Pak Deku Paino ronggeng gunung so Mbak Yati, Mbak Arini geser. Gogek, asik.
Samino Monggo, Pak. lencer kuning dadake lemu kiring kulite ronggeng ayu asame pahit matu balung janur malengkung ngembang kakung ring maneh nang semake sak solahe Mbak Samino pasti Samino juragane toke gandes luwes ora ati sapa nyawang mesti sayang ora bisa eman sapa lena kono prayena yuwana Pak Samino juragane toke asik Fitri spesial kanggo Pak Samino lencer kuning dadake lemu kiring kulite ronggeng ayu eseme pahit matu balung janur malengkung ngembang bakung ring maneh nang semake sak solahe ronggeng gunung kandes luwes kelinci ucul mas sapa nyawang mesti sayang Mas Yogi ora bisa sapa lena kena sapa yuwana spesial kagem petripun Pak Samino kelinci ucul Sugeng sonten Mas Yogi. Ye. tak sawang bae saka kadowan nganggep sampe
adik Google MCT malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Ame-ame belalan kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimik susu. Susu perawan, rasane ra karuan. Susu Fitri, metune mung setitik.
iki ning ndi ono lho. Oh nggih. Jan luar biasa. Baru. Heeh. Pokoke sehat Pak Dik nggih. Alhamdulillah. Tarik sis. Bareng sampun pepanggihan nyatane jelulung atine nganti meka perpisahan anane jelulung ayo bunda Parani ngoyo oyom jarene bersumangkang lunga dianteni ngoyo oyo jarene wong wis teko kono. Alhamdulillah. Bareng sampun pepanggihan nyatane jelulung atine nganti meka perpisahan nyatane jan padha Lali jajine. Ugi tak kantun kagem pemuda-pemuda keluarga besar Parung ngaturaken wilujeng sonten Sugeng Rawu. Sugeng Lengan Kali Sekeco Sinambi Laras campur sari jelas nada. Putini monggo.
ngersake Kencana Katon Wingko Mas. Sor. Ya. Oh nggih. Janjane kowe ning ndi? Gelataku sajaku nyati. Hatiku sujarana kowe nyandeng karo wanita liya. Jelas nada memang nada. Ayo Bunda. Monggo Bu Dwi, tembang piyambak monggo. Ora kaya ndek semono katenan pancen nyata anane mung tansah ngalem bono jujur ora nate citra Sugeng Rawu Pak Joko. Apa boyo katon sliramu wis ora kabeh sasulae mung tansah ngene aku nambah kok Mas Bu Dwi ngersake lara asmara wis pokoke diborong kalau Pak Mitra karo Mas Mbak Dwi ayo tak rewangi lara Monggo Pak Mitra, lara asmara katur panjenenganipun Bu Dwi. Asik, asik. Monggo Bu Dwi.